Suasanane peteng saman pengen sing padang. Lek suasanane padang saman pengen sing peteng. Lek ketiga pengen rendeng, lek rendeng pengen ketiga. Lek ijen pengen kanca, lek duwe kanca pengen pegatan. Lho, nggih mboten. Lek ora duwe anak pengen duwe anak, lek duwe anak sambat. Lho, lah ngono apa ora? Ketoke kok ora wong ngene. Lakon walik grempyang namanya. Nek durung diarep-arep tapi nek teko ditukari. Nek urung teko ditokak takokno, ya ini saged rawuh apa mboten, ya ini sabote bangsa, ya ini teko tenan tinggali mulai. Ya kan jenenge walik grempyang ta. Ya ora apa-apa pancen lakone menungsa. Wale sing mulih-mulih dhisik ndang mulih, tak dongakno muga-muga selamat sampai ke omah. Lah sing gelem ngenteni sampai rampung tak dongano selamat teko swarga. Lha wong api anak nggih. Golek didongano sing elek kok umpane kok kiai kok kejem temen. Dadi menungso niku gelem gak gelem kudu napa jenenge? Kudu ngalami kosok balen langsung dihadapi mesti tantangan apa? Tantangan lesu pengen warek golek kewareken ya lengah-lengah pengen ndang lesu ngerti gak? Lek nganggur kepengen duwe kerjaan tapi yang duwe kerjaan jadi kok kesel temen jadi sibuk karepnya piye ta? Itulah akhirnya manusia selalu terpaksa bahasa ekonomi ini membiayai sesuatu yang sebenarnya tidak tersedia. Jadi Gusti Allah ini awan-awan ini ki gawe srengenge. Iku sakjane karepe lak ya gen panas to sehat. Lah mongko saiki wong iki karepe sumu ki moh. Nggih. Akhire keringete ra patek metu. Bangsa keringete ra patek metu, awak iki malah mengendap keringet bosok sing ra metu-metu. Mulane isih nom-nom do kena asam urat. Isih nom wis do kena diabetes, isih nom wis kena macem-macem, darah kotor, jantung koroner. Iku mergo apa? Awake dhewe niki kaya jeding sing ra tau dikuras. Linete sakilan. Mulane ora usah kaget nek saiki wong isih nom-nom wis do mati ndisi sing tuwek iku mergo nggih niku. Mergo gak paham hikmahe Gusti Allah ngadepi kosok balen. Ngoten, dikeki sing penak iki karepe moh. Jaluke sing sing gak penak malah, ngoten. Saman mesti batin, dia ini nutuli apa to? Niki jenenge laptop, Pak. Ngoten. Kula kadung semayan kali santri kula sing teng Tambak Beras. Engko laptope arep tak online no nganggo program Skype. Program video streaming, aku tak ngaji deloken kok pondok. Abae lek ngaji ning Solo 3 omong apa. Tapi niku pas wete ora nyantol, mau tak tutah tutul kok gak kenek ket mau. Pas wete gak nyantol. Lah niki di SMS anak kula ngoten. Bahrul Ulum tanpa spasi. Ini kiai lek ora pengalaman ini gampang diapeki anake ngoten lho. Mergo anake do iso dolanan laptop, bapake ra iso njolak njaluk sangu tok bapake ra ngerti. Nggih to. Mulane ya ya sithik akeh ya kudu kudu melok-melok maju lah. Niki mboten ngoten mungkin diapeki ya main kali anake. Kula tak nutul pas wedi sik. Bahrul Ulum. Bahrul Ulum.
Alhamdulillah kena. Jadi menungso niku gelem gak gelem ngadepi kosok balen niki akibatnya napa? Segala sesuatu yang diciptakan Allah itu gak bisa diterima oleh manusia, dan itu sebenarnya sesuatu yang sangat wajar. Wong menungso ki hadis, Allah ki qadim. Menungso niku bodoh, Allah iku pinter. Menungso niku goblok, Gusti Allah niku alimun hakim. Menungso niku gampang salah, Gusti Allah iku al-haq bener terus. Nanging menungso dikongkon dadi kawulane Allah, lha ngono kan yo dadi kelakon kosok balen terus. Mulane syariat itu mesti berlawanan karo karepe menungso. Jam 4 esok kowe pengin turu, Allah merintah salat. Jam 12 awan kowe pengin istirahat bareng kerja, Allah merintah zuhur. Jam 4 sore kowe pengin macul ning sawah, Allah merintah asar. Jam 6 sore kowe lagi layah-layah seneng-seneng mbek anak bojo kumpul bar 200 resik-resik kowe diperintah salat maghrib. Bar isya kowe wis arep napan layah-layah istirahat diperintah salat isya. Nyambut gawe nandur pari. Wis apa jenenge panen? Lah kok terus panenane kongkon zakati. Kadek sing dikon ngowahi zakat ki wong sing ora tau melok nyambut gawe, ora duwe modal. Samane ya gelo. Penak men wong fakir-fakir kuwi, ngono. Ora nyambut gawe, ora melok ngemes, ora melok nandur, ora melok apa kok terus melok-melok panen. Kan walian karo karep sampean. Nggih. Niku jenenge musahabatul adad. Enten malih pelajaran sing walik grimpian. Cobi sampean kula tangleti, Bu. Jenengan kula tangleti nek napa jenenge duwe anak loro sekolah SD sing gedhe disangoni 10.000. Mulai ditakoki duitmu isih le, entek, Mak. Lah sing cilik disangoni mek 5.000, mulai ditakoki duitmu isih le, isih 2.000, Mak. Kira-kira sing mbok lem sing ndi? Heh. Sing dilemi sing isih nyisa apa sing entek, Mak? Sing isih nyisa ta? Lah sing boros iku mbok arani ora gemi, ora setiti. Boros ditakoki, lah kok 10 kok entek piye to, Le? Ya tak nggo nukokne bakso kanca-kancaku lho, Mak. Goblok kabeh duwe sangu cewek-cewek kok wis nukokno lho. Ngoten ta? Ngono kuwi cul cilik. Dereng malih mengki teori etung-etungan. 10 kuwi lek diwena wong siji kari pira? Kowe duwe ndok 10. Mbok wehna wong siji, ndokmu kari pira? Lek mbok ana wong 5, ndokmu kari pira? Kari gangsa. Lek mbok wehna wong kabeh, ndokmu kari pira? Entek. Lakon ngono kuwi sapa sing wani bantah? Lah ya wis bener rumus ngono kuwi. Mulai TK sampai perguruan tinggi hitungan matematika mesti ngono. Telur 10 kalau diberikan orang 10 ya habis. Ngono ta? Lah kok bangsa wis ngaji tafsir, ngaji Quran enek ayat. Manja abil hasanati falahu asru amsaliha. Sapa wonge gelem sedekah ndok 10 oleh ijol 100. Ngono ngok nampa lak yo angel to. Nggih mboten. Niki lho jenenge adat. Mulane belajar agama ni pancen angel. Diarani ngelmu angel, saurunge ketemu yo angel lek wis ketemu. Ngoten. Sing nomor kali menungso niku mesti ngalami al-inqiyadu bil hawa. Al-inqiyadu ki maknane tunduk patuh kalah bil hawa kelawan hawa nafsu atau kesenengan. Wong iki kalahe karo seneng.
Nek ketepan sing disenengi barang sing ning dhuwur ya katut mendhuwur, lek sing disenengi barang mengisor ya katut mengisor. Kowe kok seneng golek degan, mesti menak-menek klopo. Nggih. Tapi lek kowe seneng lele, mesti jegur lumpur. Nggih, mboten. Mbah kok seneng putu, alah-alah wis direp putu. Gegere dengkeken ngono iku putune ngongkon Mbah Hangkang, Mbah Hangkang, Mbah. Kongkon brangkang putune. Ngono iku ya manut. Nggih. Terus barbose wis brangkang dicuwek lak putune, terus kupinge kiwa tengen diawar-awar putune karo muni halan, Mbah, halan, Mbah. Mbah koyo jaran jare ngono. Lha ngono iku ya guyu ae Mbah iki. Mergo demen. Al inqiyadu fil awa, tunduk patuh kalah dengan kesenengan. Nah, kesenangan inilah yang sekarang sedang merajalela di tengah-tengah kita. Sesuatu sing gak ana gunane ning mbok senengi kuwi pirang-pirang. Wis ora usah dituturi lah, wis tuwek-tuwek dituturi apa pilihan dhewe. Kowe iki mlaku sak mlaku sing berguna apa sing gak berguna apa kuwi ya jale etungen. Mula akeh sing gak berguna. Nen. Nggih mboten. Sedina sungi urip mung 24 jam kuwi sing bener-bener metu batine tenane pirang jam. Mula akeh sing nganggur nggih mboten. Niku al inqiyadu bil hawa. Sing nomor 3 al unsu bil mu'tad. Menungso niku ngrasane ayem lek wis nyocoki pengadatan. Koncone dituku sepeda motor kabeh kok ndek urung dhewe ora penak. Nggih. Penak iki lek wis umume wong ngono ku baru krasa penak. Apa efek dari ini? Kebenaran tidak bisa dipahami. Karena selalu dia bertanya, "Lah wong-wong piye?" Selalu ngono. Ayo yu ngaji. Ora kok ya tak ngaji yo ngaji ki apik. Kuwi perintahe Gusti Allah. Ngono ora ngono jawabe. Piye? Ayo yu ngaji. Lah sing melu akeh apa ora? Nggih mboten. Nek wong akeh ngono, lek ijen jenenge pakulinan. Kebenaran itu ternyata kalah mbek pakulinan. Mas yo salah iki lek kulino rasane kaya gak salah. Nggih, cangkem kok kulino cacuk-cacuk ngono kuwi. Jane kawitan ya ora penak. Tapi lek wis kulino iki malah kualek lek ora muni ngono ora penak. Nggih. Wong iku lek kulinane napa ora kulino salat niku ayat tahiyat akhir sikil ditekuk terus itu diblusuk nang isor ngisor garis bokonge neplek ning gone sajadah. Wah niku linune ra umum. Niku sing ora kuli, sing ora kuli wis kulino ya penak ae. Ngoten. Wong kok kulinane ora disiplin. Masya Allah dilatih teng pendidikan nggih Pak Polisi nggih. Dilatih disiplin. Wah, sabot era kaluan. Tapi lek wis dadi pakulinan, kuwi ruwong gak disiplin ngono gumun. Kok iso ta ora disiplin ngono. Lho nggih saestu, wong kadung kulino ngoten. Kulino rokokan. Lah. Iku lek ora rokokan jan ora penak. Padahal jane ya mung keluk mlebu cangkem liwat irung ngono tok ae jane. Nggih mboten. Tapi ngono kuwi jam 1 bengi kok kentekan rokok ya kelabakan tenan. Akhirnya leres ning asbak. Eneke utis tegesan kare 3 senti ngono. Yakep wong eneke kuwi ya. Arep ngongkon anake tuku ning kios ya wis tutup jam 1 bengi. Donate ngalami ngoten ta? Lah niku mriku merko al unsu fil muqtad. Ingin menenangkan diri hanya dengan melakukan kebiasaan-kebiasaan. Akhirnya ukuran benar salah tidak dihitung, sing dihitung kulino karo gak kulino. Benar salah gak dihitung, sing dihitung akeh wonge apa ora. Niku jenenge al unsu bil bil mu'tad. Sing nomor sekawan menungso niku ngalami napa jenenge? Lali. Lali menyang wong lali nggih.
apa nomor papat? Mau apa nomor sisina, Pak? Nomor sisina, Pak? Musahabatul adat, nomor loro al inqiyadu bil hawa, nomor telu al unsu bil muqtad, nomor sekawan al isaru bid dunya. Menungso kuwi memprioritaskan dunya. Mergo nganggo logika sing bener ning ora sempurna. Bener ning ora tutuk. Bener iki lek ora tutuk sida bener apa ora? 5 ditambah 5 sama dengan 2. Salah apa bener nih? Salah ta? Mergo urung tutuk, mestine 2 dijejer angka 5 jenenge selawe ngono ta. Lah iki lek nulis ora tutuk. 5 ping 5 padha karo 2. Ngono kan ya? Ora tutuk ta kuwi? Nah. Sing akeh awak dhewe iki lek mikir gak tutuk. Ngene contone niki. Sampeyan tak takoki. Dunia mbek akhirat iki dhisik ndi? Nen. Dunia karo akhirat lho dhisik ndi? Dhisik dunia ta? Lho. Kowe iki saking ning dunia apa ning akhirat? Lah terus bar iki. Lah ya berarti dhisik ndi? Lah iya, sing dhisik didhisikno, sing nguri digurekno iku salah apa bener? Dunia mbek akhirat dhisik ndi? Mulane dunia iki urusane dhisik, akhirat iku engko ae. Lho kok malah dungguyu? Ya jajal ta? Sing dhisik diurusi dhisik, sing nguri diurusi nguri. Ngono kuwi salah apa bener? Salah. Leres ta? Wong tandur karo wong panen iki dhisik ndi? Lah ya mulane tandur kuwi lho urusane dhisik, panen iku engko ae lah ya bener. Hah? Lah ya mulane genten tak takoki, dunya karo akhirat iki lho dhisik ndi? Lah mulane dunya iku lho urusane dhisik, akhirat iku engko ae. Lah ya bener kuwi. Leres ta? Mulane wong lek dijak ngurusi akhirat domoh. Mergo iku bener. Wong ganjaran kira kena nggo ngombe, wong saiki selak-elak. Ya ngono ta? Kowe iki lek gak duwe omah butuh omah, gak duwe pangan butuh mangan, kok golek ganjaran iki lho. Ganjaran kena nggo mangan apa piye? Ayo jajal, lek enek wong muni ngono lek mau jawab piye? Misal cek kowe kiai lah. Jawabmu piye jajal? Iso jawab apa ora? Mulane nekakne aku. Jadi kabeh yo iso jawab, cuma lali yang pengen menungso. Jadi dhisik karo ngguri, ki nek asline pancen ngono, urut. Sing dhisik diurusi dhisik, sing ngguri diurusi ngguri. Tapi kadang-kadang dhisik karo ngguri ku jumbuh. Nganten karo tarop iku dhisik endi? Mosok kowe golek tarop dhisik agek golek mantu. Eh? Lah ya golek mantu dhisik agek golek tarop ngono ta? Lah ning ing dalam praktek engko kuwi nganten tiba ngguri taruh tekakno dhisik ngono ta? Ya iya apa ora? Dadi dhisik kuwi dalam rangka ngurusi sing keri, sing luwih penting sakjane ngono. Wes, tak kei contoh liya. Panjen nek urut asli dhisik didhisikno, ngguri digurekno, ning jane ya ndelok-ndelok. Penting karo gak penting. Ngono. Mas yo dhisik lek ora penting yo disisihno wae. Mas yo tiba ngguri lek penting yo urusana dhisik. Contone
enek ibu-ibu, ibu-ibu goreng tempe. Goreng tempe niku lak kudu ditunggoni ta Bu nggih. Lah, tengah-tengah goreng tempe lawang pawon iki nglebi keterak angin. Mak gluak. Putune kecepet drijine. Terus bunga-bunga, aduh Mbak, kecepet Mbak. Ayo goreng tempe karo kecepete dhisik ndi ta? Heh. Dhisik goreng tempe apa dhisik kecepet? Dhisik goreng tempe ta? Tapi apa ya terus mbok urut? Ala wong dhisik tempe ini yang ngurusi tempe dhisik. Perkara driji kecepet ya engko ae wong tiba ngguri, wong ngono. Heh. Mboten ta? Mulane tak omongno gak sempurna iki ngono. Kuwi jane asale wis bener. Sing dhisik didhisikno, sing guru digurune jane wis bener. Ning gak sempurna mergo enek pilahan sing karo iblis ditutupi. Ngono, dhisikno kuwi aja dhisikno sing dhisik, ya aja dhisikno sing keri, ning dhisikno sing penting. Ngono. Sajane kabeh wong dagang nggo teori kuwi, ora dhisikno sing keri, apa ora dhisikno sing dhisik, dhisikno sing guri. Di sing wani larang ya kuwi sing didoli ngono ta? Heh. Lha iya ora? Wis, saiki langsung tak bayar kenceng kan. Wis to, kontan saiki. Tak kae 250. Ngono. Wis langsung tak gawane barang. Lah kok Kang Diluk ora nek telepon. Anu. Apa jenenge? Aku butuh barangmu. Tapi aku saiki rung duwe-duwit. Wis lek gelem barangmu tak gawane dhisik, tak bayar wulan ngarep, regane 500 wis. Ayo, milih ndi kowe? Kenceng mek 250, tapi lek dibayar wulan ngarep dadi 500, niku milih ndi kowe? Heh? Lek uang benih normal mesti milih sing luwe akeh ngono ya. Delok-delok. Uang panen cara ngriki napa lek ngarani? Nyun sewu. Jagung sing metu sing isih enom sing biasa dinggo nyayur bening niku napa jenenge nek cara Jawa cara mlurone jenenge ngantenan. Nen? Ngantenan. Lagi, sing metu ngantenane dereng dadi jagung niku lho. Ngantenan janten nek cara Kediri janten. Lek cara ngriki napa? Ngantenan. Lha kuwi nandur sawah sebau. Agek dadi ngantenan mbok paneni mbok ngunjangan bening wong sak desa mbok kei kabeh. Nggih ta? Wong yo enak kok dadi ngantenan kuwi. Dingunjangan bening nggih. Lah kanca-kanca sampean iki sabar ngenteni sampai dadi jagung garing. Monggo lek dadi ngantenan kuwi siji regane mek 20 rupiah. Lek dadi jagung ngenteni rong wulan meneh. Siji payu 2500. Ya jal sampean ngenteni dadi janten apa ngenteni dadi panen? Ngenteni dadi jagung, nggih ta? Jenis kabeh wong berani melempar yang tidak berharga untuk mendapatkan yang berharga. Kuwi duwe jagung 20 kilo. Nggih. Mbok buahi ning sawah. Mbok buahi ta jenenge diceri dibuak, dibuak apa digawa mulih neh? Dibuak ta? Ngapa kok wani buak jagung 20 kilo? Mergo kowe yakin ento tiba ngguri telung wulan kas arep dadi 2,5 ton. Niku jenenge semoyo tapi luwe akeh. Iku kudu diperhatekno katimbang kenceng tapi murah. Dadi lek kowe duwe anak loro le, tak kei jagung le 20 kilo sing barep. Lah sing nomor loro ya kowe adike tak kei 20 kilo. Sing adike sedok teberi. Nggih Pak, matur nuwun iki kula icir. Mengke 3 wulan malih ben dadi 2,5 ton jari kakange kesuwen semoyo kok 3 wulan setengah saiki langsung tak goreng dadi marneng.
selawe kilo digoreng jadi maring lek gelis ta dipangan enak ta nggih tapi lek diicir kena dipangan apa ora berarti sing icir iki semoyo apa kontan sing maring semoyo apa kontan tapi sampean biji anak loro iku mang pinter ndi sing gak sabar goreng jagung dadi marneng selawe kilo lah sing sabar icir jagung panen rong ton setengah ki pinter sing ndi pinter adike ta nanging kowe iku dijak ngono iku alot alot ta iki lek ruko iktidal ruko iktidal ruko iktidal gak ketung lah muruko iktidal jenenge macul wong macul lek ruko iktidal ngono ta ping pira kuwi eh ora hitungan to oleh opah pira kowe dan ruko iktidal mulai jam 6 esok sampai jam 10 awan ya oleh opah pira dan iki do tau macul apa ora sajake kok priayi kabeh 30.000 ta ping pira rukukmu rukuk tidal mek 30.000 tapi lek kowe gelem rukuk mek ping 4 ping 3 ping 2 ping 4 ping 4 sedina ngono kuwi kowe ora pas swarga sing swarga ki kholidina fiha awet tur modot tapi lek opah 30.000 dadi apa duitmu 30.000 kuwi kowe iki tau oleh opah ora ta kowe iki lek oleh-oleh kaya nyambut gawe oleh kaya iku dadi apa nen blonjo iku lak sing cedhek sing rada teruse bar blonjo diapakno dinggo nyukupi sandang pangan ngono ta sandang pangan iku apa ta sandangi blebete awak pangan ki isine awak iya lha nek wis mbok isekno awakmu terus dadi apa dadi kotoran to lha klambi sing mbok bungkus awak dadi apa dadi gombal nggih dadi gombal berarti lemu nyambut gawe rukuk sujud apa rukuk tidal rukuk tidal me arep oleh gombal karo kotoran ditawani coro sing larang kowe kok moh iku lho sing jenenge al itharu bidunya kowe iku milih sing kotoran ora gelem nampa sing larang yaiku kalahe menungso sampai disebut gini surat al-a'la niko qad aflaha man tazakka wa dzakara isma rabbihi fa shalla nggih bejo tenan wong sing gelem ngresiki uripe saka kotoran-kotoran kotorane awak kotorane pikiran kotorane ati kotorane omongan kowe urip kok resik mesti penak klambi kok resik dinggo ya penak sikil resik mlaku sak mlaku ya penak mripat kok resik melek ya ora klilipen ya penak irung kok resik gua ambekan ya lancar nggih mboten panganan lek resik ora gampang kena penyakit niku tata lahir omongan iki lek resik kuwi ora nyelekit nang kuping, tapi lek omongan ki kotor rusuh ning kuping ora penak. Nggih mboten? Bejo tenan wong sing gelem resik-resik. Wa dzakara isma rabbih lan gelem nyebut-nyebut asmane pangeran. Nyebut, Pak. Nyebut iki muni. Ngertos muni sampean. Muni ambek nyuwara iki bedane apa? Nen ijene tuwa-tuwa ditakoki ora iso jawab kabeh piye to iki. Bedane muni karo nyuwara ku apa? Nen? Sami. Oh ya, panjen ya lalen tenan. Niki lho nyuwara.
Hei Rene Kang, kuya nyuara ning sing siji jenenge nyuara, sing siji jenenge muni. Nyuara kuwi swara sing gak ana karepe, tapi lek muni kuwi karep ya senajan gak nyuara. Lah, ana tulisan. Ana tulisan, gambar panah. Lokasi pengajian. Gambar panah belok ngiri. Kuwi gak nyuara ta? Tapi muni ta? Muni. Lho ngono ta. Lah mari dipikir men duwe, ngono dadi ya. Dijak mikir sing cocok jlimet sithik wis ora nyantol. Ngoten. Ana wong kuwi iso nyuara ning ra iso muni. Bekis ra iso nuruti karepe sing takon. Ana wong mendem mabuk ning pinggir prapatan. Ditakoki Semarang tesi tebih Mas. Ah, ngerti kula, ngerti. Iku wong nyuara ning ra iso muni. Mergo ra iso nuruti karepe sing takokno ta. Bangsa ngalih sithik tiba enek rambu tulisane Semarang 40 kilo. Tulisan tapi dudu swara. Kuwi anggere wong liwat yo neni karo plang kuwi. Kang tak kandhani Semarang kurang 40 kilo. Wah nek wong delok nek yo dikandhani neh. Ngono terus. Nggih. Lah, niku lho. Bukti lek muni iku penting. Kula sampean undang rene iki jenenge perkara muni lho, Pak. Aku kok munggah rene to menenge ra muni niku yo bingung. Kiai kok menenge ra muni piye. Nggih. Muni ku mawa karep. Panunen-unen kuwi aja mbok anggap remeh. Padha bentuk gedunge, beda unine, iku beda sing teko. Ana gedung kok diuneni ning kono ditulisi polisi, sing mlebu meturono mesti polisi. Ana gedung kok ditulisi puskesmas, sing mlebu rono mesti dokter karo wong lara. Enek bangunan nak ditulisi masjid, sing meburono mesti wong arep ibadah. Nggih. Enek tulisan enek gedung padha tu kok ditulisi pasar. Sing meburono mesti wong dagang. Nggih mboten? Lah, saiki gedung sing jenenge uripmu iki mbok tulisi apa? Cara wong Jombang cangkemmu kuwi mbok jeplakne nganggo apa? Jeplake cangkemmu ki muni duwit-duwit apa muni Allah Allah, ya kuwi regane uripmu. Mergo ndi sing dionekno ya iku sing teko. Niku protokole. Kan mboten perlu to nggawa tampar terus kula ditaleni digeret ngriki. Mboten perlu to, Mas. Cukup nyebut jeneng kula. Acara salat jengipun Maidah Hasanah ingkang badhe dipun wedharaken dening Rama Kiai Haji Imron Jamil saking Jombang Jawa Timur. Lek disebut ngono ta? Diunekne jenengku ta? Lho. Krana jenengku diunekno sing munggah rene lah ya sing duwe jeneng Imron Jamil kuwi ta. Sing dudu Imron Jamil ora ngira teko rene. Lan ora wani. Duh, penting loh ini sampai renungaken. Menyebut itu artinya menghilangkan yang tidak disebut. Lek sing disebut Imron Jamil maknane sing dudu Imron Jamil aja melok-melok mau itu nih kene. Nggih. Berarti menyebut itu mesti tauhid. Gak bisa menyebut tok 2 3 4 gak bisa menyebut mesti satu. Di sing mbok sebut ya kuwi sing teko. Mulane aja ragu-ragu, aja katut. Logikane wong sing ora paham. Dianggap Indonesia iki dudu negara sing bener. Indonesia iki negara wis bener, Pak. Aja ragu-ragu kowe. Bersyukurlah bahwa Indonesia didirikan oleh para ulama dan para cendekiawan yang paham akan nilai-nilai kebenaran. Apa buktine? Di dalam pembukaan Undang-Undang Dasar 45 ada
Alenia yang menyebut satu nama yang luar biasa, atas berkat rahmat. Siapa yang disebut? Allah apa Tuhan? Allah apa Tuhan? Allah. Kuwi lho hebate pendiri bangsa ini. Lek menyebut Allah orang yang Maha Esa. Ngomongi Allah kuwi mesti Maha Esa. Mulane orang Maha Esa tapi Allah yang Maha Kuasa. Tapi lek menyebut Tuhan Maha Esa, berarti ya ngono kuwi. Indonesia bukan negara Islam, tapi negara tauhid yang dihuni oleh banyak orang Islam. Nah, aja ragu-ragu loh, negara tauhid loh ya. Di Indonesia negara tauhid, atas berkat rahmat Allah. Maknane negara ini dibangun di atas berkat rahmatnya Allah. Dudu rahmate Demit, dudu rahmate Jepang, dudu rahmate Londo, dudu rahmate sapa-sapa, tapi rahmatnya. Berarti lek disebut Allah, liyane Allah tidak ikut mengatur berkat dan rahmat di Indonesia ini. Mulane disebut yang Maha Kuasa. Lah nek wis sing Maha Kuasa iki teko, sing ora maha ki aja ngaku-ngaku maha. Lha nggih mboten. Lek bupati wis teko, camat iki ngladeni bupati. Lek gubernur sing teko, bupatine ngladeni gubernur. Lek presidene sing teko, gubernure ngladeni, mergo luwih gedhe kan ngono to. Lene Allah Maha Kuasa wis teko ning Indonesia, kuwi sing dudu Maha Kuasa aja melok-melok kuasa. Dadi yo pladen. Nek sadar ora diomongi ngene iki. Arang-arang lho kiai omong ngene iki arang-arang. Maka sudah dipilih kata-kata hebat atas berkat rahmat Allah. Jadi Indonesia berada di atas berkat. Mulane gak perlu enek wong keluwen. Wong urip ning dhuwur berkat kok keluwen. Iku mergo wonge bodho ora iso ngolah berkat. Dikake berkat kok dianggap musyrik. Ya ora keduman berkat kowe. Nen? Indonesia berada di atas berkat, karena itu kamu rakyat Indonesia perbanyaklah membuat berkat. Lumpanya nuripe di atas berkat dan berada di atas rahmat. Penuhilah kasih sayang, sayangilah yang tidak punya, sayangilah yang tidak punya ilmu, ajarilah dengan ilmu yang benar. Yang tidak punya harta benda, tolonglah dengan pertolongan yang tulus. Iku jenenge rahmat. Wong urip di atas berkat kok kentean pangan, hidup di atas rahmat kok kehabisan kasih sayang. Itu mesti enek sing bunteti. Kayak dini botol minyak kapak wis kosong dicelup ning jejing sedina dicukuk neh panggah ra mlebu banyune, mergo ning jero botol enek hawa. Hawa ta ning jero atimu enek hawa, ning jero utekmu enek hawa. Mulane lek dituki rahmate Allah bendal kowe ra iso nampa. Iya ora? Maka kalau kamu berada di Indonesia, tunduklah kepada Allah yang Maha Kuasa, karena memang negara ini dibangun di atas berkat dan rahmat Allah yang Maha Kuasa. Loh kok amin? Wes kok amin gitu? Amin berarti kowe ragu-ragu. Wes. Cuma kowe sing ora ndelok. Gusti Allah nganti saiki ora tau purik leh dadi pangeran. Allah selalu menjadi Tuhan, Allah selalu menjadi Rob, Allah selalu mengasihi kita, kita yang tidak sadar menjadi kekasih Allah. Kuwi lho marai. Allah kuwi ora tau leren le dadi pangeran, kowe sing sok leren dadi kawulane Allah. Lah, nggih mboten? Sosok yo ngawula Allah, sosok ngawula kantor, sosok ngawula toko, sosok ngawula sawah. Nekat gelem rada ngawula ngene nggih. Terus ya ajeng diparingi Gusti. Lah kula pun donga kok mboten diparing-paringi. Lah matamu picek.
wis diparingi ana yahene kok ora sadar. Nggih. Samane diparingi salat to. Lho, salat iku peparing apa tugas? Saiki malah muni peparing, biasane ku muni tugas kok. Peparing, salat itu peparing. Kamu diberi bisa takbir, kamu diberi bisa tahmid, kamu diberi bisa baca Fatihah, itu anugerah. Mulane rasane ibadah ki waliken. Aja hukume sing mbok walik, rasane waliken. Hukume salat wajib, ning rasane salat nampa kanugrahan, engko lak indah. Niku jenenge wa dzakara sma rabbih fasalla. Fasalla ki maknane ora kok sekedar salat, tapi bermanja kepada Allah. Jenenge manja ki yo. Manja, manja ki semende. Semende kepada Allah Subhanahu wa taala, apa-apa Allah, apa-apa Allah, aja ragu. Nandangi perintahe Allah, nampa kanugrahane Allah, ngangkat gelas kirimane Gusti Allah. Iki jelas kirimane Allah, lek aku sing ngatur dhewe ora iso. Tenan gak iso. Niki tanggal pinten sakniki? Tanggal pinten sakniki? Kalih dasa. Niki susu sapi. Lahirnya sapi iki tanggal pira? Duh. Ngatur ngepasno antarane susu sapi karo gelas sing teko ning tanganku iki karo lepek sing ning dhuwur meja iki, iki setat pembuatannya ora bareng. Ning saat ini bareng ning ngarepku. Iki lek sing ngepasno dudu Allah ora iso. Nek aku sing ngatur mumet, berarti aku kudu wis ngerti lek teko kuning tanggal 20 jam ya mene. Berarti sing ngingu sapi kudu tak omongi dhisik. Nuwun sewu Mas, kula tanggal 20 Juli badhe dugi teng kene Salatiga mengke sampean siapne susu nggih. Iku berarti 3 tahun yang lalu, 4 tahun yang lalu saya sudah harus ngomongi sing gawe sing duwe sapi iki. Nggih ta? Lah wong urip nikmate kaya ngene kok cangkeme dosa sambat e cangkem lecek. Nggih. Angen-angen to. Belajar ndeloki apa yang disuguhkan oleh Allah, maka kamu akan merasa manja di hadapan Allah, dicukupi apapun oleh Allah. Kowe butuh guru, durung butuh wis sediani guru. Dhisik endi tekane gurumu karo lairmu? Ya. Dhisik guru ta? Bapak karo mbokmu dhisik endi karo lairmu? Berarti kowe urung teko, bapak mbokmu wis disiapno karo Gusti Allah. Eh? Lah ora kok terus wis dadi wong agek golek bapak mbok ora ta? Loh, lha upama kowe leren nebus golek bapak mbok lur terus entek pira? Nggih. Semua sudah. Jadi jangan menuduh Allah belum. Allah coba anggap durung. Kowe bolak-balik nuduh Gusti Allah mbok arane durung ae. Lah nyatane kula pun nyuwun ke dereng diparingi. Lah maringi apa kudu izin kowe dhisik? Nggih. Lah saiki kan ana to sistem ATM. Mas yo aku ora dikandani lek ATM kowe tambah duit lek wis tambah jenenge. Nggih. Lah mare kowe bodho ora duwe ATM dadi ora iso ngecek duitmu. Utawa passwordte utawa pine ora mbok cocokne. Wong pine iki 2 3 2 4 4 3 4. Mbok gawe wadah loro ngkodok terus ya ora nyantol nggih ta manut Allah wis ta manut Allah itu mesti mulya iku jenenge qad aflaha man tazakka wa dzakara isma rabbih fasalla nggih yo cukup mati mbiyen gitu. Nikilah kesimpulan sederhana, menungso niku kalih Allah pun dirancang jadi makhluk sing mulya, cuma bahan kemanusiaannya yang dari rendah dan hina. Satu-satunya cara untuk menaikkan derajat kemuliaan itu tidak ada cara lain kecuali menaatkan diri, mentaati seluruh perintah-perintah Allah dan menjauhi larangannya. Mergo enek rahmate Allah kuwi tampil dalam 3 bentuk. Niki jenengan belajar paham. Bismillahirrahmanirrahim.
dengan nama Allah yang maha pengasih, maha penyayang. Pengasih, penyayang artinya Allah itu maha mengasihi dan maha menyayangi, dan saluran kasih sayang Allah itu ada tiga hal. Nomor satu, jatah. Wis tak gawe cara Jawa ae, jatah. Nomor loro, perintah. Nomor telu, cegah. Jatah kuwi perkara sing kuwi gak oleh mikir. Ning kuwi seneng melok mikir. Apa rezeki? Rezeki jane kuwi gak oleh melok mikir lho, mergo lek kuwi sing mikir mumet. Mergo sesuk kuwi arep dadi bakso. Saiki sih dadi suket. Mumet kowe. Gitu? Sesuk iki arep dadi sego. Saiki malah gak ana apa-apa. Mumet kowe. Nek upama mbok turuti aku kok melok mikir malah lucu. Tak takoki kowe. Kula dugi ngriki niki sing ngundang lha nggih. Sing gak ada damel lho. Gampangane Yai Toha nggih ta? Nah, sing ngundang kula ngriki Yai Toha. Yai Toha wani ngundang kula niku lha ya wis direncanakne persiapane ta. Kursi, meja, inuman, unjukan pun ta. Napa perlu kula nggawa kursi dhewe kok omah? Nah. Terus kula mendak-mendek ning pinggir dalan pados kursi ditelepon karo Yai Toha, sampun dugi pundi? Wah niki nembe dugi mboyo lali pados kursi kula. Lah, jenenge nyenyek sing duwe ta? Nyenyek sing ngundang ta? Saman dugi ngriki diundang kali Yai Toha, apa perlu nggawa kursi dhewe kok omah? Gak perlu, sing penting kowe manut diundang teko. Lek wis teko manut panitia, sing kakung manggon kakung, sing putri manggon putri. Aja nggae aturan dhewe. Angger kowe manut, fasilitas mesti disediani. Ngono. Urip ning donya iki sing tekane sapa? Terus donyane iki donyane sapa? Lah iya, lho kowe manggon ning donyane Allah ditekane Allah kok ragu karo jaminane Allah iki utek apa kowe? Itu rahmat Allah sehingga kamu gak boleh mikir. Sudahlah, kamu datang saja di bumiku pasti tak urusi. Lah wong gunung ae muncul sakmono dhuwure aku sing ngurusi. Iwak sak segara sakmono akeh aku sing ngurusi. Masa ngurusi cangkemmu sitok ora iso. Niku jenenge jatah. Sing nomor loro, perintah. Perintahku yo ora kok Gusti Allah butuh mbok ewangi ora. Kowe diperintah iki ben ketok mulya, ketok iso. Nuwun sewu Pak Polisi. Jenengan diunggahne pangkate ning ora dikeki tugas. Penak ta mboten? Gak penak. Munggah pangkat ning pol kapol ning Polres. Jenengan sak iki kantor itu Budi. Polsek napa Polres? Nen? Polsek. Lha nggih upamane pangkate munggah ya diunggahno ning Polres. Ning Polres kan ora duwe meja. Klontang klantung ngono. Ngoten niku mulya napa ina? Ina. Mengapa sampean diberi tugas supaya sampean menjadi wakil Allah? Kowe ditugasi Allah kon muni Allahu Akbar, dicangkemmu ben dadi cangkem larang. Mergo lek ora muni Allahu Akbar, cangkemmu ben dadi corong liwatane calon tai. Cangkem lho cangkem. Iki fungsine apa? Dinggo ngemah panganan, ya ora? Lah panganan sing mbok kemah kuwi mlebu weteng, dadi apa? Berarti sing liwat ning cangkemmu calon apa? Calon tai. Wong ambek ceret isih apik ceret. Enek banyu mlebu ceret, kok banyune metu neh tetep banyu. Tapi enek banyu mlebu ning wong, kok banyune metu dadi uyuh. Nggih. Nanging senajan kaya ngono Allah tetep ngarani menungsa mulya, mulane diperintah sebuten asmaku, muni Allahu Akbar. Golek muni Allahu Akbar. Sing asale ku dianggap sombong dadi gak sombong. Jajal, kowe gak muni Allahu Akbar. Meneng ae celok wong. Ngudi Pak Imran. Meneng ae. Ngudi Pak Imran gak jawab meneng ae.
mesti sampean rasan-rasan kiai kok sombong men. Gila. Coba lek muni Allahu Akbar. Allahu Akbar. Luwun. Salat dijawab. Sami Allahu liman hamidah. Luwun. Allahu Akbar. Ku sesela. Oh, salat. Nggih, mboten. Dadi lakon elek iki lek sing lakoni wong zikir gak sido elek. Wong salat ki sombong. Kenapa kok sombong? Ketularan zikire. Zikire Allahu Akbar dhewe melok katut dadi gedhe. Nggih. Nggih, mboten. Tapi lek kowe zikirmu kok pitik-pitik-pitik klebul sambune kaya pitik. Yo tenan kok. Paham mboten diomongi ngene iki. Niku wa dzakara asma rabbihi fasallah. Sing nomor telu rahmati Allah diwujudne dalam bentuk cegah. Kenapa kok dicegah? Mergo kowe cenderung kalah. Kalah karo hawa nafsu malah dicegah ben gak kalah. Lho, dicegah kuwi ben gak rusak. Dicegah nyolong ben ora ketularan uler. Mergo uler senengane kan nyolongi godhong sing empuk-empuk. Ben gak kaya wereng. Nyolongi gabahe petani. Ngeten? Dicegah gak oleh zina ben ora kaya kewan. Niku kemuliaan sedaya sing diparingi Allah. Lah kok malah ngenyang. Mosok sithik mon mboten olehi. Takokno tukang sound system kuwi lho. Sing jenenge setrum kuwi ngenteni kabel gede apa tak kabel cilik wis nyetrum. Mas ya sak rambut lek nyetrum iku yo ngeblak. Ngono. Maksiat yo ngono. Akhire maksiat e enak gede cilik kuwi. Mas ya mek cilik tok ngono tok lah. Lek jenenge haram kuwi setrume setrum haram. Aja kok namung sak gelas mono iki lho. Masih sak gelas iki jenenge ya mendem ngono. Nggih ta? Mula niku kula jenengan kalih Allah diparingi siji jatah ben ora repot goleke. Nomor loro diparingi perintah ben ketok mulya lakone. Nomor telu diparingi cegah ben ora rusak uripe. Mula monggo bareng-bareng latihan. Nandangi napa mawon disadari dengan rahmat Allah bahwa semuanya ini berkat dan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Kula kinten niku mawon mugi-mugi wonten manfaatipun. Monggo kita akhiri donga sareng-sareng Al-Fatihah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa sallim radhiyallahu tabaraka anhu sahabati Rasulillah ajmain. Alhamdulillahirabbil alamin hamdahu wa fi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'alukal khaira kullahu wa na'udzubika minasyarri kulli. Ya man biyadil khairu kulluh. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata ayuni waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma innaka qad ja'alta li asma'ika hurmah faman da'aka biha la yusyriku bika syai'an faqad ajabtah. Tapi hormati asma'ika ya Allah, ya Maliku, ya Quddus, ya Salamu, ya Mu'minu, ya Muhaiminu, ya Azizu, ya Jabbaru, ya Mutakabbir, ya Khaliku, ya Bari'u, ya Musawwir, qina 'anil hammi wal hazani wal 'ajzi wal kasali wal jubni wal bukhli wasyakki wasu'i dhanni wa dhalaitaini wa ghalabatihi wa qahri rijal fa innalakal asma'al husna wa qad sabbahalaka ma fis samawati wa ma fil ard wa antal azizul hakim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Akhirul kalam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala Muhammad.